Balian, balian. Apa sini? Ya abon kalau yang pacaran. Jalannya malah nyerek. Lantai mbak. Enteng anu. Cuma lagi terangin abon. Sepon, kecil, gabus. Tak mungkin jakakan mas, kena dirampok cie. Oh, kalau kan jalan itu aja. Oh, kak situ sendiri. Oh, pendekar merjo. Tak cepat tinju FF. Tinju FF. Kalau ni air ni kau ya, saya ngambilik. Apa? Milih kui, Firman. Milih dewi kafe. Nomor kono, nomor tahu ya cian. Asalnya sing tak kono malah gede ni kan. Tapi lagi dia lah. Tak seneng maksudku. Jadi api. Terlakut. Salonnya kan mau? Dinata ya, salon salon sumber sari ya. Dinata. Duduk. Oh duduk. Duduk sumber sari. Duduk berat. Berat di dewa ya. Majestik masalah. Ayo majestik. Sing di dewa wingi SD luru. Ayo makan dulu. Makan dulu kok terus mangan. Kagak kok. Perjalanan aku gak mangan. Agak mangan tapi kan bontot. Bontot. Cuma mangan sik, Bin. Soalnya kena panas. Tetap kudu mangan sik. Kudu. Eh tak bilang ayo. Mapot ya, Nguk. Anu ora ketas iki ambil mau mangan roti. Wis tak ngombe sak ae. Iya wedi lah. Bilang wis iki kae. Lah listrike teh ibu kan mau mati. Eh, Fir, Fir di jus. Di jus kok disedot ae, Fir. Wah, jelek ditinggal sik. Kuwi kan Lah piye wong pasangan. Lah ora kok ora dringos lho. Akhire dringos asli. 100 1200. Mau pasangan kan. Trouble. Iki tepe ora gelem risih muka potne. Sejenak mari-mari pocok. Nyocot ta. Sing gak sing suwi lho gak. Penting lho. Risih di rumah gitu penting ya wek. Ya iya ta. Ya kaya wong. Eh kan juga gelem melok. Apa? Gelem melok. Apa kan? Melok. Apa? Lambine anu panas sing apa ngamen dhisik. Jalanan anu lho, lambine kan jalanan ae. Eh, aku anu. Apa? Nu rel. Apa? Ning anu aku. Ya kae coba cerita iki Mas. Monyong. Apa ini monyong? Ya jane dhek bilang bringo saya. Mas, bajire iki kayak kaya iki dilegene opo iki? Kok ngantri ae, Kak? Eh, ambetmu opo gak ngantri ta, Rek? Ngantri. Jam 12 nanti kita OTW. Saiki jam piro? Jam 10.30. Kita benyai mandi mu ayo. Kayak Firman ku disetting ning sekolahan lho ya. Soalnya jarane ndek besar langsung. Ono nomere piro pinggir ndi posisine Firman? Udane ndek monggo mulu. Engko kae 19 aja. Memang ngumpul ndek. Telepon sing. Oh, langsung ning lapangan. Tukang udane telepon sampe. Engko rene. Jam piro jane? Engko jarane rene. Rene. Oh, ya masih. Oh, rene. Gawarana di gawarana kuda dekek kono, mobilnya dekek kene, kok muter ning rono nggo sepeda. Kak. Kok Pak Dinggo nyekel ngam jaran pisan ya? Jaran opo? Yo ora dicekel masuk engko malah mlayu engko. Yo ana sing nonton dhewe. Jarane mung ora enek apane ngono lho gak dikeki suwi opo kaya opo. Tak dindene suwi kaya elek malahan. Elek lah, ini pendekar. Soalnya nggak tuh karena apa elek lah, tapi ada sunat tapi. Iya, jadi ya, seribu saya petok. Aku ngarani tapi ini kayak tapi satu Sriwangi. Ah, Manu. Sriwangi. Eh, Gusti Ngurah Rai, Bali. Iya, Gusti Ngurah Rai, iya terus itu loh. Mari Bali kok iki. Firman saya iki yo. Mulai TK. Ora gelem. Sajane kancane iku gawe
godhong. Oh iya kene kan godhong kabeh alami. Heeh. Godhong nangka wedoke. Ngono lanange klaras. Jere-jere. Yah kaya orang gila. Jasan gitu kan pendek kayak kolok gitu. Ya anjir ya enggak masalah. Lah iya, jasan gitu kan pendek, tandel sepitan. Apa sih? Legend.